Pitana Sekar panemenengan jantur nagari pundi ingkang kajantur ing dalu mangki boten sanes namung nganjantur negari Ngastina ingkang kinarya purwaning kawi. Wah, Eko Adidasa Purwamindra sasra kaping Sapta Bawana. Waharaning wadah Eko marang sawiji adilinwe dasa 10 Purwawiwitan. Sabta 7 midremudeng sasra 1000 bawana jagat. Senajan kathah titahing dewa ingkang kaungkulaning akasa kasangga ing pertiwi kapiting samudra kasenadyan upaya 100 tanangsal kalih jangkepa 1000 tanangsal sadaya datan kadya wonten ing negari Ngastina. Ukir pasir loh Benawi, ukir araning gunung pasir wedi loh rawa Benawi Bengawan. Pratandha negari Ngastina nengenaken pasabenan ngungkuraken bandaran ageng angsal siti tanah tabone ngungkuraken Bengawan. Dasar kalebet panjang kunjung loh Jinawi, panjang lire dawa pocapane kunjung dhuwur kuncarane tur swara cahyane, gedhe kawibawane pratandha yekti negari kuncara manca negari menawi negari winastan loh Jinawi dasar gemah ripah karta tata kelawan reja. Apa kang kinarya tandha bukti negari Kureja kahananira para wiyanten kang lagi Narakisma ateges para among tani kang sami ngungkul olahing tetanen sami pinupuk-pupuk mudi ageng pamedal bumi. Pamriye sampun ngantos wonten tiyang ingkang kekirangan sandang kelawan pangane. To senajan paingon-ingon Rajakaya kaya dene bebek, ayam, lembu, menda tuwin maesa menawi sami abyor wonten ing tanah pangonan wayah enjing. Wanci Pandra Kulon ketingal surup den giring menyang kandange dhewe-dhewe. Yen Kinandra saking Mandrawa ketingal sewangan apa maneh bab anak kuda priya grenji wong olah centak bebagulan sinambi wara-wara saking manca negari tiyaga cukup anggone ngupaya sandang kelawan pangane datan kersa kondur dhateng papanira pribadi-pribadi pinayong sakadang pramiline sanak si keparabine ana paribasan adala godhong sak suwek dagango kayu sak duplek yen kalebet ing negari Ngastina samya sampe sandang pangane kanggo ngoni anak saksi keparabene sadaya den boyong dhateng negari Ngastina datan wonten ingkang gendhak sikara.
miget bab kawuryaning negari den jantur dalu mangke mangsa rampunga ana praceka Suradanawa rambataning pawaga paresmining widodari ana endang-endanging priyayi wadon sundul paring nama gancang kang awe jeduluk paraping praja sinten to ingkang ngasta pusaraning praja negari Ngastina yen wenang juluke Sang Nata nenggih Sang Prabu Duryudana ya Sang Prabu Jaka Pitana ya Sang Prabu Dastarastratmaja ya Sang Prabu Gendari Suta dasar Narendra ingkang mambek sekti mandraguna nalika semono anggenira ngasta keprabot saenggiling kursi gading kencana linemaan perang permadani sinawuran sari-sari ginanda jebat kasturi sirbuk kayu cendana sari ya kayu gaharu kinabetan lawan lar badak ing kanan ya ing kiring nganti ngambar gandanya nganti panyayah Bathara Wiradewaning donya angemba sinten ingkang lenggah sawu jejar dening Sang Nata nenggih kadang werda saking negari Mandura ingkang ajejuluk Prabu Baladewa sapengkeri Prabu Baladewa punika nujum negari Ngastina nenggih ingkang apeparep Begawan Durna ya Sang Resi Kumbayana saking pertapan Sukalima ingkang sendhet kuwamari kelu sila ngapurancang jangga kadya konjem-konjem ing Pertiwi ingkang mijil saking kesatriyan Klasa Jenar ingkang kasih Patih Harya Sengkuni sampun seba para mantri para bupati para lurah desa lan para kawula nganti jejel ril aben cukit tepung taridis kadang sakataing para adya mulih kang samya seba andhedatan ing kinetang nanging dereng wonten pangandika ingkang mijil kawiyos kawijiling lisan saking Sang Prabu Duryudana paribasan swasana rep sidhem permanem datanono sabawane walang alisik saking para wadya kula kang samya para seba samya senggolan gutit agutit sakancane angrantu dawuhira Sang Prabu Duryudana
Naranata tu iramyas sini poko sinepo prosan tono kang sumiwi mungguing ngayun ing ngarsanira sang nata Sri Narapati Doiro Lagyan sabda lernya kulati netesan madu legi gurih arumane jagat dewa Bathara jagat pangestungkara mangke-mangke yen kula waspadakaken ingkang rawuh wonten ing negari Ngastina ing Rikalenggan punika boten sanes namung kadang kulawarga Kaka Prabu Baladewa. Duh, Kaka Prabu anggen ndika prapta wonten ing negari Ngastina mriki punapa sami raharja. Duh, Kaka Prabu ladala jagat dewa Bathara jagat pangestungkara inggih Yayi. Sapraptanipun kakang wonten ing negari Ngastina ing Rikalenggan punika awit saking donga pamuji saking Yayi Prabu Duryudana pun kakang sami raharja slamet yuwana kalis nir ing sambikala. Sapraptanipun ingkang Raka Mandura wonten ing negari Ngastina ingkang Raka ngaturaken salam taklim dumateng Yayi Prabu Duryudana. Duh Yayi, inggih salam taklimipun saking Kaka Prabu Mandura sampun kula tampi. Kosok wangsulipun dumawao sesami-sami Kaka Prabu. Inggih Yayi, inggih. Ugi sapraptanipun sarawuh ndika jengandika Kaka Prabu ingkang arayi ngaturaken bojo Purnokrami wonten sandhaping pepada Kaka Prabu. Duh Kaka Prabu, mugia katampiya bojo Purnokrami saking ingkang rayi. Duh Kaka Prabu, inggih Yayi, inggih. Bojo Purnokrami saking Yayi Prabu Duryudana sampun kula tampi
kanthi pakurmatan. Duh Yai Prabu. Iki. Duh Prabu. Panjenengan areh sawetara ingkang rayi badhe mbagekaken dumateng para-para ingkang sowan wonten ing ari kalenggan punika. Mugia boten ngirangi kurmat kula dumateng Kula Prabu. Nggih Yai, kula sumanggaaken. Paman Patih Harya Sengkuni. Paman apa padha araharja praptanira pakenira Paman Harya Sengkuni ana ing ngri kalenggan iki. Paman kawula nuwun inggih Angger Prabu Duryudana. Praptanipun ingkang Paman Harya Sengkuni wonten ing ngarsa paduka Angger Prabu sami raharja kalih nir ing sambikala. Salajengipun ingkang Paman ngaturaken sembah pangabekti wonten sandhaping pepada jengandika anak Prabu Duryudana. Lho nggih Paman, sampun kula tampi pangabektinipun Paman Harya Sengkuni. Kosok wangsulipun pangestunipun ingkang putra katampi duh Paman. Kala nenun inggih sampun kula tampi mugia saged andadosaken jejimat wonten gesangipun ingkang Paman Harya Sengkuni nggih. Bapa Penemban Durna punapa sami raharja swanipun Bapa Penemban Durna wonten ing ngri kalenggan punika. Bapa lole samoranti bergantil buntute joglo. Allah ngene nggih Nak. Sapraptanipun ingkang Bapa Sukalima ing ngri kalenggan punika sami raharja kalis ing Yuwana kalis ing Yuwana batan manggih rubida punapa-punapa. Kosok wangsulipun salam taklimipun Bapa kunjuk dumateng Angger Prabu Duryudana nggih. Inggih Bapa Durna. Sampun kula tampi salam taklim saking Bapa Penemban Durna. Kosok wangsulipun dumawao sesami-sami Bapa Durna. Nun inggih. Paman Patih Harya Sengkuni, Paman nuwun tinimbalan ingkang adhawuh nggih. Wonten ing ngri kalenggan punika ingkang putra sami ngempalaken para nayaka praja, para pujangganing negara. Lan utaminipun Paman minangka pepatih negari Ngastina. Saderengipun pasewakan dinten menika ngrembak bab-bab kang wigati. Kados pundi kahananing negara Ngastina ing ngri kalenggan punika, Paman? Nun inggih nggih. Awit paprentahan ingkang wicaksana saking Angger Prabu Duryudana, para kawula wonten ing negari Ngastina ing ngri kalenggan punika sami kecekapan sandang lan panganipun. Boten wonten para kawula ingkang dahar kirang ugi nyandang cingkrang. Cara ngonten ing jaman saniki punapa malih kathah lari-lari sekolah punika sampun boten kekirangan gizi malih. Awit wonten program makan bergizi gratis. Oh, cek sore wis kampanye kok niku. Iya Kakang, MBG iki lho. Jarene kanggo meningkatkan gizi
para putra-putra siswa ana ing sekolahan lah. Mula saka iku program saka negari Ngastina iki cara ngono senajan to duwike negara kalong akeh banget ya. Diajab bisa ningkatake kesehatane para generasi penerus bangsa iki. Jarene ya Kakang Durna. Lho, Adi Cuni, sliramu iki nek ngomong aja tembung jare dinyatakno dhewe. Lho lah iya. Aku iki minangka pepati negari Ngastina iki mung jarene lah sing nyambut gawe kan kerucu-kerucu ngono iku. Pun aku iki kari nampa laporan ae. Lho lah ya, mula saka iku nek sliramu dibujuki karo kerucu-kerucu bawanmu ngono kaya apa? Lho, sing penting laporan ing dhuwur mejaku iki apik-apik, Kakang. Dadi nek programe iku mang apik-apik, tak laporno menyang Angger Prabu Duryudana iki apik, aku oleh pangalembono, terus bayaranku diundakno ngono, Kakang. Oh, dadi sliramu iki pejabat sing gak bertanggung jawab kang ora nyatakno menyang nisor ya. Ya ora kaya mangkono Kakang. Sampun Paman Haryo Sengkuni. Sampun Bapak Durna. Syukur mangayu bagya yen kados mekaten. Mila saking menika saking negari Ngastina punika sampun nyekapi kabetanipun para kawula sedaya. Sampun nggih sampun jas pokoke. Inggih. Yayi Prabu Duryudana wonten tinimbalan ingkang adhawuh Bapak Prabu. Pun kakang punika berangkat saking Mandura. Bidal saking Mandura punika kula gelak lampah kula supados enggal-enggala tumuju dhateng negari Ngastina. Kula kinten kok benten kelawan adat saben. Awit dinten punika sanes wancinipun pasewakan ageng negari Ngastina. Ugian kula titik saking jaiting netra lekering wardaya saking Yayi Prabu Duryudana. Punika kados benten kelawan padatan. Mbok menawi wonten perangan-perangan kang wigati kang kedah dipun rembag kelawan pun Kakang Mandura, sumangga enggal-enggal matur. Yen to wonten pepeteng mbok bilih pun Kakang menika saged madani. Yen to wonten rerut mbok bilih Kakang punika saged angudari. Sumangga enggal-enggal paring pangandika. Duh, Yayi Prabu. Karasa slira ning wang mendah ana Ratu ing Ngastina Sang Prabu Duryudana sareng sinengka atur dumateng ingkang ngaraka Mandura Prabu Baladewa. Jumlaning panggalih pindha berja ngapus sapelambang
Penggali berjonggo lirik wong abang kita hapus tulis kaya jamane Sungging Purbengkara. Pengen nulis ana ing dampar kencana, kutah mangsine kabur dilancange. Sang Prabu sigra mendel ing dalem saknalika. Oh. Mula-mula ngandika menawa ingkang ginagas estining Wardaya pinikir sajroning ati rinujit teleng indriya. Mboten wonten ingkang dipun penggalihaken dening Sang Prabu Duryudana. Kejawi langgenging keprabon wonten ing negaring Astina. Awit melang-melang batinipun amargi rumaos wonten para Pandhawa ingkang sawanci-wanci ngucik keprabonipun. Mila rinasa saya krasa ginega gega saya angranoi. Dangu datan dawuh ana teman dawuh teka ana arum manis. Ana netra sangkin cara pujana karnita mbak ira paningal ira suku loro kaki loro sembasta suku netra lawan karna watek loro kinarya sengkalanding mangsa. Koko Prabu pancen leres wonten ingkang kula penggalih. Mila saking menika kula nyuwun rawuhipun Koko Prabu Baladewa wonten ing negaring Astina. Lah nggih, punapa ingkang ndadosaken ruting penggalih Yayi Prabu Duryudana? Enggal matur Yayi. Mekaten. Koko Prabu ingkang rayi punika jumeneng Nalendra wonten ing negari Ngastina punika nglungsur keprabon saking Rama Prabu Dastarata. Lah Prabu Dastarata punika ing negari Ngastina namung ratu wakil samangkatipun Paman Prabu Pandhu Dewanata. Lengkang sejatosipun wenang lungsur keprabon negari Ngastina punika inggih adi-adi kula para Pandhawa. Mila saking menika melang-melang raos sing manah kula kadya ninggal jejabang wonten tepis wiringing jurang. Sawanci-wanci kula kuwatir, sawayah-wayah kula kuwatir mbok bilih para Pandhawa punika nyuwun kursi keprabon kang kula lenggahe ing riklangan punika. Lah lajeng wigatosinipun para Pandhawa kelawan ingkang Raka Mandura punika punapa? Raosipun Duryudana saged ayem, saged tentrem bilih ingkang ndadosaken rasa sumelang kula wau sampun ical. Ateges kula ing rikelangan punika bakal ngrembak patine para Pandhawa. Adalah jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Rangala. Yayi Prabu wonten tinimbalan ingkang adawuh.
sampun makaping-kaping, sampun bola-bali, sampun wongsal wangsul. Praptanipun kakang wonten ing negari Ngastina punika panjenengan ajak ngrembak patine para Pandhawa. Kula budal saking Mandura guguh kabeh. Wonten ing madyaning margi kula menika sampun bingung. Mikir mbok bilih kula punika prapta wonten ing negari Ngastina bakal dipun ajak ngrembak tata rakiting negari. Bakal dipun ajak ngrembak majuning negari Ngastina, bakal dipun ajak rembakan kelawan politike negara. Lah kok jebul ngletek teko negara Ngastina namung dipun ajak ngrembug patine para Pandhawa. Kyai Prabu, wonten tinibalan ingkang adhawuh. Pun kakang bakal tetakon marang jengandika Kyai Prabu. Sampun makaping-kaping, sampun bola-bali, sampun wongsal wangsul. Panjenengan punika ndamel srana patining para Pandhawa. Nanging sepisan kemawon. Punapa nate wonten kasilipun? Nuwun sewu dereng. Mila saking menika bakal kula upaya ngantos punika wonten kasilipun. Kyai Prabu, pun kakang ing babakan perkawis menika dene Kyai Prabu ngrembak patining para Pandhawa. Pun kakang menika mboten tumut-tumut, pun kakang menika mboten melu-melu. Dek kapan para Pandhawa menika adamel reruwet wonten ing negari Ngastina. Sabab baline negari Ngastina punika mengke ing tembe wurine bakal dipun seranani kanthi perang ageng